Juga matur sembah nuwun untuk TNI AU alumni angkatan 97 sukses terus Dirgantara. Luar biasa. Matur sembah nuwun wis bina kanca-kanca. Reng, iki perlu tak aturke. Dirimu mau kan delok seragame kanca-kanca ki yo campur sari ning wujude kok macan ngono ya ta. Iya. Perlu dimangerteni. Iki ngono salah sijine seni reog Ponorogo. Loh. Iya to. Binaane angkatan udara ki akeh, Reng. Heeh. Kang kajuluk dening seni reog Magwa Sakti. Mula campur sari gayeng marem iki klub bal-balan. Lho. Lah klub iki piye to? Klub. Oh, klub. Uping. Jadi campur sari gayeng marem iki klub. Mulai jaranan duwe, reog duwe, campur sari duwe, campur sari yo duwe. TV duwe, urung. TV duwe, radio duwe, tipdek duwe, duwe. Tapi sayang siji. Apa ki? Juragane rawani rabi. Juragane rawani rabi. Oh, rawani rabi. Kowe ngerti? Apa? Gayeng marem iki ya ngono. Ora mung campur sari garang kuwi, tapi pesawat karo bom yo duwe. Pesawat karo bom duwe. Pesawat bom duwe. Loh. Binaane AU alumni 97 tank duwe. Mula kagenane. Iki AU lho ya. AU. Mosok duwe tank iki duwe. Libure piye? Loh, kowe ojo salah. Ojo salah. Dadi angkatan udara ki ora mung nang dhuwur tok. Sistematis kerjane ki ya ana sing nang laut, ana sing nang darat. Dadi angkatan udara ki nguasai medan kabeh. Wah, nguasai medan. Mula Reng rungokno. Ya toh. Aku ki bungah. Dadi anggotane gayeng marem iki bungah. Dadi kaya awakmu. Kesel. Ya.